Joko Taruna. Tak sawang-sawang awakmu kok ya sajake ana sing dipikirno. Jane ngene mikirno apa? Duh Kanjeng Ibu. Anane Joko Taruna bingung lewang-lewung kaya ngene iki merga Joko Taruna duweni gegayuhan Kanjeng Ibu. Awakmu duweni gegayuhan. Coba matur nanggone marang Kanjeng Ibu. Joko Taruna duweni rasa tresna marang Dewi Purbawati saka Prangwetan Kutha Surabaya. Loh, Joko Taruna. Mbok yo liyane. Mangertenono Dewi Purbasari kuwi sik kadange awak dhewe. Ya kadange ibu. Ya kadangmu dhewe. Ning aku duweni rasa tresna marang Dewi Purbawati Kanjeng Ibu. Joko Taruna putraku. Kowe iso meleh-meleh. Meleh-meleh liyane. Pokoke ora Purbasari. Ane wayang Jawi. Apa iku? Jarene Bang Jawa. Caritane wayang Jawi ngono lho. Caritane wayang Jawi.
praja ngalengka ing praja ngalengka Draja nyanyi yo ana nyanyi ngeten Den Ayu jenengan ngersakaken napa tembang napa so kula niki abdi namine abdi niku nglaksanakaken napa ingkang dados penyuwunane napa Den Ayu so biasa sing menghibur iki lagune Praulayan oh ngono ta nggih ta ganti ya apa lho ya lanang wedok sing enak iku enak apa ki jenenge duel heeh hah gak ngerti ya ayo wong loro nyanyi wong loro niku lho lho duet niku sing dipangan teng ilat biru niku lho Den lho juwet niku sing sak mangkok regane 2.500 dimaem niku lho lho alah dawet niku sing didamel lare wedok-wedok renang teng kolam ngoten niku lho apa iku bawet duel mawon duet kali kula aja aku apa iki lho kon nyanyi apa tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi adi ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani asal oleh belanjane kathah arati kabetan tak pikule enggal-enggal ngrencangi tekan apa mangke kula opai tobel wong legan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun gelo mas sampeyan ampun kuciwa kula asik-asik sik telung dina awan-awan lunga blonjo ning pasar paing wing prawan rondo kanggo kurapatek penting Mas tuku kluang apa anting-anting jasumalang najan rondo dijamin kemping Mas asoy awak dhewe iki iso lanang iso wedok ngawur ae kados pundi Den Ayu napa sampun dadosaken renaning penggalih panjenengan tetep urung bungayan gurung ketemu karo Kang Mas Joko Taruna saka ngaten Kedhi. walah kapange nemen nggih Kang Mas oh ora dadi ngopo diajeng najan ning dina wekasan sliramu wis nandang tresna bari ingsun napa panjenengan nggih purun umpami nyusun Balewisma kalian kula to Kang Mas ora mung gelem ning wanudya pasuryane kaya sliramu sapa wong sing iso nolak ning apa kang dadi sesramu yen sliramu rabi karo Purbawati apa sing dadi penjalukmu wong ayu bakal tak seroki apa dudu lambemu so sapa masalah endi
Den Ayu, Piye? kula kepling mawon riyen. Kaya ngono. Lah kok boleh lembeng awakmu so. Kang Mas Joko Taruna. Iya, Dimas. Kepiyang kene pawartamu nganti teka ana ing Surabaya kene. Tuju aku mrene ora liya negesi apa sing dadi kekarep aku. Bot-bote aku tresno marang kowe, Dimas. Gelem nglamar karo aku. Zo. Sesuk ngenteni apa becik saiki ayo nang ngasale Kanjeng Rama dalak Ibu. Ayo derekno aku. Kang. Ayo, Dimas. Kak Mas Gajah Menggol. Mun cetak kok ngantek posang lho, Mas. Mikir lagi anak angger gajah setu bondo. Siang tak mau ngakan, malam tak mau tedung, apa yang mbok pikir? Cong, Egi, jok kuatir. Diki mun ketemu orang, si namanya Gajah Situbondo, tanya bingko. Engkau tahu, mun siang lo ngakan, malam tak tedung, apa saya pikir, tanya deh. Egi, Jok dan badan. Mun lo ngocak, tanya kakek. Mun tak ngocak, engkau saya tanya. penjenengan sing ngocak Kang Mas. Setia di ma orang. Orang endok mah. Tiga. Paman Gajah Menggolo, Paman Yut. Gajah Seto. Apa sebabnya awake beno tak metu saka Sampang Madura? Aku dah ngerti sampean ngejak nang Surabaya iki dah ngerti. Ora ana siji loro. Arek wedok sing ayu rupane. Anake ndeng paman katemungan kutha Surabaya ya Purbawati. Beda apa? Awake aku tresno. Boh. Anak angger Gajah Situbondo. Apa Madura ada nih si Radin? Duk. Awake beno cok salah paham ta yo. Wis dadi anteping pamikirne awake aku. Nek awakku gak oleh karo Dimas Purbawati alung boyo temekan ning pati. Oh. Lok papa. Engko norok sampean bae. Nek awake beno melok bare aku yut Engko ekot marang mboken. ngelamar. Tapi Lamar. nek Purbawati dak dibekno, Yut. kae Karangapang katemungan nang kutha Surabaya. Jok kuatir. Ayo berangkat, Bang. Berangkat. Kesinggihan dawa ramane. Jawa katimbalan Romo. Ramane. Kula ngaturaken sembahang agung ibu-ibu ramane. Tak tompo. Yo wae pengen Kanjeng kula nuwun ramane. Anakku Purbawati. Jawa katimbalan Kanjeng Ibu. Kepriyan kula sampeyan panati putri agama. Nuwun cetekan manda pepada putri bapak. Sedaya menika boten ingkang nglebetaken malah panjenengan. Ilmu umpami penyakit dipirsa kahanan kula sumanggaaken. Ing boten
Paman Janggrono. Aku caos bukti kunjuk paman. Aku ora basa karo kowe. Pangestumu tak tampani. Coba wae pangestumu tampanono yo, Ngen. Awake pundi dadosno cimat paman. Iya. Kakang Seto lah. Gajah Manggolo. Metoro agi ana angger gajah Situbondo. Oh, ngetutaken. Iki Sowan wonten Katenggengan Surabaya. Nggih. Paman, Nggih, dok kaget paman. Janur gunung kok dungaren tanpa tak timbali kowe sowan ana ngarasane. Awake aku munggah ing Pandopa kungkang mengang Serbeje. Ora ana siji loro. Nglamar paman. Lah sing sampean lamar iki sapa? Ndak ana loro siji di Mas Purbawati tak ya. Kudu dadi bojone awake aku. Garwa ingsun Terus pundi to ramane? Arya Gajah Situbondo sowan nang kasunge Pasarekan Agung ing Brangwetan Surabaya iki nglamar putramu. Nuwun sewu ramane. Arya Gajah Situbondo menika nggih tasih ponakan. Yo, nggih ponakan sedulur. iki ambek to Yo, ramane. bener. Inggih. Kok nggih ada kekajengan ingkang kados mengaten menika niku menapa leres to ramane? Nggih klintu to ramane. Tak takonane. Inggih ramane. Nggih Arya Gajah. Nggih paman. Iki sing lakoni tujuanku. Iki sing lakoni sedulurmu. Yo coba tak takonane. Aduh paman. Ae beno wong tuwa. Apa nek do kondo? Langsung kekno karo awake aku. Beres paman. Iki aku yo ora penak marang putraku. Putraku tak nipke saja iki gelem apa ora. Dok manut awake aku. Inggih ramane leres panjenengan. Nggih putraku bocah ayu Purba. Kula Kanjeng Rama. Iki Kang Masmu Arya Gajah Bondo adoh toko sampah sowan ngasang Kanjeng Rama iki mau nglamar. Kula badhe ndangu piyambak kaliyan Kang Mas Yo. Situbondo. Iki sing lakoni kowe lho. Nyuwun sewu. Nyuwun Iya nggih kayu. Kang Mas Arya Gajah Dok Situbondo. di Mas Purbawati. Ene opo di? Pripun pawartos panjenengan? Aduh. Kano lang alam. Selamat. Pawartosipun bibi kaliyan paman wonten ing Situbondo pripun? Awake aku ngapno awake beno. Aduh, nek awake beno manut. Njaluk apa? Donya sakmene sampang Medoro tinggale Tangrama Cakraningrat. Tabyokno karo awake beno. Yo. Nggih nyuwun sewu saderengipun. Ning kula menika tesih dereng kepingin imah-imah niku pripun? Lho. Awake beno wis dewasa. Nek awake beno dak gelem omah, salah ta yo. Cocok. Dadi wis cocok umpama mau karo aku. Iki to. Romo, Iya lho. Kepiye nggih anakku Purbawati? Purbawati so kita pasrahno karo kowe. Sole awakmu dhewe sing lakoni cahayu. Gen Romo dalah ibu pasrah kalian kula. Iya. Pancen bener. Kula badhe paring pawangsulan dumateng Kakang Arya Situbondo. Kang Mas, Dimas Purbawati. Nek opo di? Ngomong terus terang karo aku. Nek awake beno gelem pokok gak jaluk mudune lintang barek bulan. Duh, awake beno enak. Ta iya to, Paman. kula mboten badhe nyuwun mandhape lintang kawan rembulan mboten. Ning kula nggadahi panyuwunan. Sago napa mboten? Lho. Awake beno duwe panyuwun. Awake beno duwe penjaluk. Bot-bot aku tresno barek awake beno. Duh, jaluk apa? Awake aku ngleksanano, Dik. Yen panjenengan saged mbabat alas Wonokidul ngantos dados Karang Pradesan, kula purun dipun pundhut garwa kalian panjenengan ning ngangge syarat tanpa pusaka.
Dimas Purwati. Liyane jaluk pusaka awake aku. Iki minunggo sekepe awakku. Nek awake aku babat alas kiri tanpa pusaka. Aduh, abot Dimas. Abot sanggane. Ngembangke katresnan mundhut garwa kelawan aku. Amung babat alas Wonokitri dadi karang pradesan wis sambatmu ora karu-karuan. Bali nang situ bondo ora usah bojo kelawan aku. Lho. Amung nyuwun iki. Awake aku balik ning Sampang Putra tanpa mboyong awake beno. Injih. Alung mboyong matek ta yo. Yen ngoten monggo diusahakaken. Paman Gajah Menggolo, Paman Gajah Seto. Awake aku jaluk musyawarah Sriawati. Yo, apa iki, Paman? Ana Angger Gajah Situbondo. Ngaco. Kakek pusaka iki orek. Tak ingat. Pusaka iki tak oleh kegang salam mesti rama sampean. Rama sampean ojala bocah-bocah ning Madura. Nek pemata tak tolak. Dere tak kolak iki tak meleh. Nek pemtadu awak maya tejane Madura. Lah, kemedang Rama. Iya. Oleh pegang selamat kerajaan. Iya. Nek pegang selamat atas anak pelet celek ta yo. Ketepe gak kena dipercaya. Kok macet tadi? Coba lagi, Jok. Oh, Sakaria, mondone yo sampai wal dari Nagaria. Aduh. Paman. Tetep dak wulung nanane pusaka. Anakir, unta kene tak elek lagi. Kok mulai ke Madura? Nawe menunggu mulai teko mundur. Ayo. Ndak nemani karawe aku. Oh, colok ya wae bener ndak kena dipercaya ta yo. Sepura dia sing akeh anakir. Aku ate mulai nang Madura, ojo eling-eling nek aku iki jalan karo wong tua sampean. Tak balik, Cuk. Balik. Dimas Probawati, Kula Kang Mas. barang wis kadung diapakno. Cih. Tanpa nono pusaka iki. Pusaka niki kula beto. Manggihan panjenengan sampun saged mbabas alat Wonokitri. Kula balekaken wali. Dimas Probawati, Cih kula. kaya ngono penjalamu ndak bojok karewe aku. Apot sanggane wong tresna kayuyun nek ndak bisa keturutan atau sampang metu nang Srebet ya pot-pote tresna barewa peno ya kene kaya ngene iki sikep awake aku ndak apa-apa paman pipi Iya kepiye nggih? awake aku Haryo Gajah Seto putra Tanggrama Cakraningrat jaluk pangestu barek peno Iya. muga-muga awake iso babat anane alas gitu ta. Ya tak pengen ngastoni. Tak pengen. Dimas, awake aku berangkat Dimas. Nggih hati-hati ya Kang Mas itu bondo. Ger putraku Purbawati. Bombong rasane manahku ger awak dipratikel sing kaya ngono. Ya kene Gajah Arya Gajah Situbondo. Kon dipikiran sing kaya ngono. Kok kepengin bisa kitang krama karo awakmu to ger. Dados pundi kula jengin nolak Gajah Situbondo. Ning kula menika gadhahi pacangan piyambak. Oh dadi kaya ngono. Kakang Joko Taruna. San nganti awakmu duwe alasan sapa mbok suwun babagan awakmu wis kenal Joko Taruna. Menika katresnan kula Romo. Ramane panjenengan dangu bocah menika apa ramane? Nggih. Joko Taruna. Nganti kowe sowan nang Surakarta. Ngaturungan Surabaya. Iwak wigati nopo nggih?
Gayuhan kula ngelamar Dewi Purbawati. Kuwi yo nglamar Terus putraku Purbawati. Arep sepuro aku padawu marang putraku Purbawati. Ya, Purbawati. Dawa Rama. Arya Gedya Situbanda iku mau nglamar bareng awakmu. Apa ning kowe duweni penjaluk. Nggih, Rama. Ya awakmu. Umpamane Kanjeng Rama iki duweni penyuwun marang Si Joko Taruna kepiye? Mboten dados gaya panapa kersane adil, Rama. Ngono. Joko Taruna. Paman dawuh kelawan kowe. Paman umpam duweni panyuwun marang kowe piye? Kowe bisa gandeng marang putraku sing Purbawati ning paman duweni penjaluk. Kowe bisa ngethok glone Arya Gajah Situbanda ora esuk ora sore boyongen putraku Purbawati. sabote kula nggadhahi rasa katresnan kalian Dewi Purbawati. Kula saged nglampahi. Kowe sanggup? Sanggup Cahayu. Kang Mas Joko Taruna ngadeg cedhak karo aku, Kang Mas. Sekedap nggih, Rama. Abot tresnamu karo aku, Kang Mas. Iya, Di. Gedhe tenan karo aku. Gede banget rasa tresnaku marang sliramu. Apa sagung ayahe apa sing dadi panyuwune Kanjeng Rama? Aku saguh nglampahi. Bote aku tresno marang kowe. Pesenku mung siji. Sing ati-ati. Kudu waspada. Ngertenono aku ning kene sing nunggu tekamu ya, Kakak. Iya, Dimas. Sameneika kula nyuwun pamit, nyuwun pangestune. Iya. Sakdarmu pancene kaya banyune. Pas lungatno kowe ora nganti duwe rupiah apa-apa. Bersuwun. Kepiye kira anakku Purbawati? Ojo kepenak anggonmu dolanan awak lawan beban kabeh kudu mbok elingake ing katempungan Brangwetan Surabaya iki kaya-kaya peteng dedek lelimengan Kados mengaten ngestokaken dawuh panjenengan. Kang Murding jagat muga ora ana apa-apa ya. Monggo. Ayo. Ayo derekake. Monggo. Monggo. Simo kateruan. Nggih, Kang Mas. Aja nganti jalma menungso mlebu nek ngalas panggonan kene. Ngono, Kang Mas. Sok sapa ae pawongan
manungsa mlebu ana ing alas kene nek bisa ditadha kala mangsa. Tegese dipangan. Kowe sing ati-ati. Mampu almo manungsa mlebu ana ing alas papan panggonan kene. Kondone amis. Lho. Awe aku melu takon bare awe peno. Blegere manungsa ning wandane buta. Awe peno sapa ta ya? Simo Kwakian. Simo Kwakian. Sing siji? Simo Katrungan. Awe peno mangkondo alas kitri iki dadi apa awe peno? Jaga ana ing alas kitri. Sok sapa pawongan mlebu ana alas kene bakal tak tadha kala mangsa. Lho. Ojo maning jalma manungsa kupu gantrung miber ana ing alas kene tumiba bakal temenake pati. Awe aku Gajah Situbondo. Jaluk tolong kare peno skorne, ayo ewang kena babat anane alas kitri. Nek awake peno gelem do, tak suwargakno awake peno, tapi nek awake peno tak gelem tak pateni ya. Lho. Mongko dhisik. Ngomong arep mateni Simo Kwakian. Simo Katrungan, sing ati-ati jaga ning pojokan alas kene. Sing ati-ati Kang Mas. Hei manungsa. Kowe bisa babat alas kene yen wis kemlondong sirahe Simo Kwakian. Awe peno temen-temen ndak gelem ngewangi awe aku. Yo, Apa to wong loro tak enteno patiku. yo. Ayo. Nek awe peno dari Jembri Brayangan Lulu Banaspati, ratune Jim. Yo, nek duwe ilmu yo kawi jajan tamakno tak buka ya awe aku dadan. Bukan dadamu. Ayo. Sakmono. Tak baleni maneh. Awe peno gelem ngrewangi aku babat alas kitri apa ndak? Lu bosen urip awe peno. Sasra yuta sawung tanding babasane jago tarung kenteni nabluk. Awe peno mari ngabluk karo aku. Ayo, tampano najine Haryo Gajah Situbondo sanetra utama sampang Medoro ta iya. Suntek ilmu daya kawijayan. Simo Kwakian mundur. Aduh. Dimas Purbawati. Ndak tek rewangi kaya ngene. Bebanane awe beno ciapote. Yo, kenek kanggo pangiling. Dolor-dolor. Besone ana rajane jaman. Sak matine Simo Kwakian, no papan kene tak jenengno Desa Simo Kwakian. Awe beno ndak trimo. Nek Simo Kwakian temakaning pati. Iya. Ro. Aku bakal nutut bales marang Kakang. Duh, awe beno kendel temen bare aku. Ayo, Dina iki awakmu kudu mati menungso. tampanono utawa tokno ajiriko. Tampanono aji-ajian.
sakmono ajine awake beno. Simo katungan. Ayo bebarengan nunggal sawiji bare aku mbapat anane alas kitri. Gelem ndak? Aku bakal ora iso. Nek awake beno ndak gelem, mati awake beno. Nek kanggo pangiling-iling. Nek ana rejane jaman nok papan gini tak jenengno Simo Kadrungan. Loh. Awake aku kudu mlaku ngalor ngetan. Duk kene kono dak penak, tak mlaku-mlaku aku. Duh pinggir embung no pinggir dalan. Amune iso mrebel wangi. Akeh kembang maneka warna baban kene. Duh, lho. Kena kanggo pangiling-iling. Kanggo tolek sandang pangan no papan kene ning kawula tasih. Besok rejane jaman tak tengno pasar kembang. Loh. Dadak akeh wit-witan sing gedhe lang malang no tengah embung. Kok mosok kawula tasih ndak ngerti ndak disiseno. Besok rejane jaman tak jenengno Embung Malang. Rumoso ngelih awake aku. Kudu ngombe. Ngapek banyu nanti ta ya? Duh. Ana belik kinclong-kinclong saiki. Dadal ta ombene? Sakmarine awake aku ngombe banyu. Apa aku bugar maneh, seger maneh. Besok neno jaman no papan kene tak jenengno banyu urip. Lho. Dimas Purbawati. Awake aku kepengin rapi bar awake peno kok kaya ngene. Yo. Alas kitri, alas wono. Awake aku pengin rapi basane krama. Lur dolur. Ditenono besok nok papan kene. Pojokane kutha Serbeje. Ndak tarani kutha sapa-sapa, tarani kutha Wonokrama. Apa bener sing nang ngarepku iki sing jenenge Gajah Situbondo? Balik awake beno sapa? Aku Joko Taruna. Joko Taruna. Ndak salah. Sing ngendhep awakmu ora ana loro siji.
Haryo Gajah Situbondo dai. Mapan kebenaran. Lu. Colok ewe peno mapan kebenaran. Karepe ewe peno sing yopo nek wis ketemu karo Haryo Gajah Situbondo. Miturut perintah Soko Katemenggungan Bangwetan Surabaya Jaeng rono. Ora liya aku dikongkon mateni kowe supaya aku bisa bebarengan karo Dewi Purbawati. Lu. Awe beno ngayunno, ngarepno. Seneng barek Purbawati. Jelas. Joko Taruna tak elekno. Awe beno cek ijo royo-royo. Eman gantengmu ganteng gagah ing gagah. Nek Purbawati wis tak lamar. Nek lek beno njaluk Purbawati, ngemping loro nggih Javati. Nyidam terbelo awe beno. Gajah Situbondo. Ojo nganti dadi keliliping matane Joko Taruna. Yen kena tak elingno mumpung kurung tugel sirahmu. Lalekno pikiranmu tentang Dewi Purbawati tinimbang tugel gemlundung sirahmu ana ing Bantala. Joko Taruna wis dadi janji prasane wong Madura. Nek donya bondo dijaluk dadi apa? Barang dijaluk dadi apa? Tapi nek bini awake aku jo cacak dijaluk senggol mate wae beno. Ora usah gunem tanpa guna ayo dibuktekno ana ing papan panggonan kene sapa gemblung. Celeng. Nek wae beno temen-temen ayo perang junjung awake aku. Nek wae beno kuat junjung awake aku. Lopek anane Purbawati. Apano sing tepak bakal tak junjung kowe, Gajah Situbondo. Lu. Nyoto-nyoto aku ora bisa. Ning coba kowe sing junjung aku. Yo. Joko Taruna sambat to wong tuamu. Ndak nok loro siji sing gawe sorone awake beno, lorone beno. Haryo Gajah Situbondo. Ayo, Buktekno kasunyatan. Yoda. Aduh. Gusti Allah Pangeran. Lelakon opo awe aku kok kaya ngene cakrama cakrane kurang. Awe peno temekaning pati awe aku njaluk pangestu dadak ruwet sing kaya ngene. Aduh. Yo, ndak dadi opo. Ndak niati tak kajati. Awe aku kalamun ndak bisa koyong Purbawati. Duduk satrio sampeng Madura ya. Aduh, jajal. Apa aku tak ngasuh ni sore ringin contoh. Ati wong mlalat ae lho. Oleh nggoesa ati anae belondo blebok kinco. Tina-tina dikongkon nang alas elek lambangan. Hawe hotelah mumbok. Mengale odong-odongan. Umi sucin. Tolong. Cilen ulung Tolong. Gedhe-gedhe kok anak wong nganga. Masa met. Sapa pawongan tulungono aku.
Lika iku ndruwo ta wong. Aku menungso. Lika nungsa kaya atu. Iya. Tulungono aku. Lah lika ulung-ulung ndi atu dalo. Lho ancane omong diuyu celek wong-wong. Aku sak dhuwure uwit aku kecepit kayu. Lho lah lika la apa ya mene kok empit. Ayo tulungono aku. Kalau sing biasa ya mene empit uyu ae. Lho. Lika nggo ayu dempet iku ta. Iya. Lho, enak ya mene empit iku. Tolong. Lho, lah lika dikempit kok alulung sih. Lah aku nek diempit iku aku ngeses Aku nandukure uwit. Walah, entenono ilu kok tak cungke ya. Ulung lelambanan le ulunge wong. Hanculit iku. Diulungi wong dilongkokno. Aku mlakune iki mang gak tete, gocekan awakmu yo gak kuat ngono. Lika emang lho. Lah apa kok enak-enak sampe empit mang. Empit ya apa sih? Lah lika mang lah ali diempit. Ya apa sih rek? Kecepit, aku kecepit nandukure uwit. Lika empit ukung wit. Uwit iki ya. Empit iku ya apa sih? Lika lho kecepit ndukur wit ta. Ya aku kecepit nandukure uwit. Lah lika lah apa kok empit nggo wit? Iki mau aku iki mari geger barek wong. Lut. Gelut. Aku diuncalno nyangsang nandukure wit kecepit. Ngono lho. Lho. Lika kalah. Yus, ya apa maneh kalah iki mau. Sik ta? Awakmu iki ateng-ateng goblok iki. ya apa maneh katene. Awakmu jenenge sapa? Atu. Heeh. Otembut. Hah? Kono aja ngawur lho ya. Mas yo iki nggone nang alas tapi ngomongnya aja rusuh. Lika lah aku ngaku teh. Ya apa sih rek? Lika iku lah akon aku. Iya. Akon nengku. Jenengmu sapa? Oh nengku kombut. Jenengmu sapa? Kombut. Masalah skakel iki. Jenengmu sapa? Joko jumput diangkrek iku. Aku Joko Taruna. Gukno ya apa rek? Gak jangkep Oh kok aluna. Nah. Atu iso elok ya gukno nae. Ya wis gak apa-apa. Mergo awakmu wis tak anggap kanca mergo mari nulungi aku matur suwun. Atu ngomong tok. Ya akeh unggale lah. Awakmu njaluk apa sih? Lho. Oleh gonya kena ali dilungi ya. Uka-uka no. Bebele bang ta. Ngene, nek awakmu kepengin bondo donya, tak turuti ning ana syarate. Salate apa? Syarate awakmu kudu iso mateni sing jenenge Gajah Situbondo. Aliyo aja itu Anda. Iya. Alek dula iku. Arek dura kuno. Ayo alek demula. Iya. Sing ada lampu. Dodol lampu ya apa sih? Dula itu ada lampu itu. Iki masalah rek iki pangeran. Iki abot awe diuyu sih. Awakmu sanggup apa enggak? Lek awakmu sanggup, negara Sigar Semongko bakal tak kena awakmu. Awakmu njaluk apa tak turuti. Halo wek, Njaluk dhuwit tak kei. mak. Hah? Mak. Emak iku apa? Emak iku apa? Awe ulu yo. Gawe ulu. Apa sih? Oma jangkrik. Walah omah. Iya tak turuti, tak turuti. Oma. Iya. Wek, tei. Dhuwit tak kei. Hotol. Hah? Hotol. Eda hotel. Hotol sing nggo oko-oko lho.
Kok njaluk apa? Sepeda motor. Kok iso wong iku cetekane nduk mburi ngene rek. Lho akele lilu sing ngacak. Njaluk sepeda motor sing modele apa? Alo ontol bet. Astaga. Ya apa rek? Ontol sing kaya alek ayu-ayu ontol bet iki lho. Sepeda motor apa? Bet. Sepeda motor apa? Beat. Bit ya bet. Wis sembarang tak turuti. Liko gak ojo, Aku gak mbojok, aku gak goro. olip nek ojo iso lho ya. Iya. Entenono lho nggo ndi salah asem liko. Ali aja itu ondo, aku sing ngulusi. Sing hati-hati Joko Jumput. Ngono. Lah ya olip gak gablek. Nulungi wong ican ae ojo medula. Oi! Alio aja itu ondo. Ojo apa liyane iki lho, kembut ki lho apaken. Liko asam ulat ta. Nek mlakune yo ngene iki ta yo. Dulai aku nencik ini. Lho, iki metine petik ta manungsa? Akekmu ah. Lho, Atuh nung seluma. kok durung dadi? Ulung dadi ditepak lho. Ngantek kae peno. Angklek wis adeg iki. Lho, kok entuk samene? Nek kula lo adeg-adegno ewe ki yo. Aduh, duh. Tuh. Nek lambe tipis pinter ngomong ta ya? Antel lambene tumul. Lho, apa? Umul. Omel kok apa? Sumur goblok. Jenenge awake sapa? Oh, iki Hanang teka usun. Jenenge awake peno iki sapa ta ya? Ana nang hajane Uti Ayu. Hajane mang Uti Ayu ana lepone ku. Lho. Wis lho kok. Celukane awake peno iki sapa ta ya? Nojeng Tomin. Najeng Tomin Tunyu. Liko wala aku nengku. Lah! Angkeme lho ana wong tulu lho. Lho. Antel nengku kemput. Joko jembut. Kau jembut matamu ku nak. Kok digietno ae tatake. Lha sapa awake peno? Atuh umput. Oh, Oko umput. Joko jumput ngono sing pelat ku aku. Bali. Aduh, awake peno sumbar karo awake aku. Apa putih peno? Haryo Gajah Situbondo. Atuh akong ya. Liko ali lut ambek alek gukno. Joko Taruna. Duh. Awake peno lapo? Belani Joko Taruna. Atuh aluke ulung e. Pengen tak pendem urip-uriban awake peno. Liko tak itik-itik. Lho. Bocah nakal ta ya peno. Liko ane ambek aku. Aku gak diwong. Apa? Aku gak diwong blas. Gak adi wong. Heeh. Adi ku apa? Dadi goblok. Oh, dadi. Atuh tak. Awake peno dikongkon apa karo Joko Taruna? Nek ico ateni Liko, alio aja itu ondo aku digawe wik. Bu. Awake peno dibujuk alus dicolo sutra. Awake peno man-eman nek matek. Nek matek diuruki lemah, awake peno gak iso mangan sego. Lho lah nek atek diluluki gragal col-colan goblok. Tak saduk awake peno kok. Tak epang. Lho, apa iku? Tuyul. Anggit aku iki lodok bae. Anu tet guntet. Keliru. Lho ya tet. Lalu kawel bas. Ana aku. Awal ku apa? Hah? Awal ku apa? Nyawer.
Awe penuh kurang gede bayarannya awe penuh. Atuh akeh ngomong. Nek likokane kalau aku, ayo lut ambek aku. Potong kamu kok. Gak kaya menungso. Liko akal panak, Mbok. Atuh tipu alat, Mbok. Gelutmu suara rek gendeng manang ndak kondang nek kalah isin. Aduh. Purbawati, Purbawati. Awe penuh tansah tom-tom mendok pripati Haryo Ki Jasitubondo. Wong wedok Ci Ayune, wong denok neblong mendah kene. Aduh, remale. Tak lakonane. Aku kudu tetep boyonganane Purbawati. Jane ya pegel dodol jamu. Kari rong botol ponjol saene ae lho. Awakku kesel banget. Mbok rondo praban kinco, mulai dodol jamu kok pegel temen. Anakku tak kongon ramban iki mang lho wis mulai tak dorong. Mbok, atuh anteme wong, Mbok atuh alo, Mbok. Wong dikongkon golek rambanan kok diantemi wong lho. Kok nyolong ta? Aku lho ono, Mbok. Kan njaluk tolong lho kena apa? Diantemi wong alah, Mbok. Kan diantemi wong kalah. Waduh, waduh, waduh. Ngombe jamu. Mbak, apa? Itu amu apa, Mbok? Jamu pahitan. Kocing. Jamu pahitan. Anu acane kocing, yo pengen, Mbok. Bos, wong gerang kok ngocoh iki lho. Aku lolo kabeh. Lho, ngombe jamu. Entekno. Cek kuat awakmu. Kowe nek digelut wong cek menang. Ombeamu liko lut nangang. Iya. Kalau itu lolone, Mbok. Apa? Amuane, Mbok. Jamu. Entekno ya. Karsane di mana didol, Mbok? Kok lempoken. Kak. Mbok, Lapo? ini mang opine anget lana. Adem iki. Wong ket sore 6:30 lho sampe yamene. Liko mang omong hamu kok opi ye. Lho, ki mang jamu kopi ta? Opi mbok udahamu. Kopi iki. Ket 6:30. Mang Iya. nenek anggap sing amene odo kecek anget. Ya, njaluk yamene wayahe mang jam-jam 2 ta? Ngono. Amene ku anget-anget e, Mbok. Iya. Nek dilangkul. Catatmu. Ngarep piye kok ngomong rong karo. Kok Apa?
Atuh alo ulung mbok ulung ana mbok. Jaluk tolong apa? Aku mali lut. Wong dikokon ramban iku ya ramban le, aja gelut. Lho, Atuh anak liko meiji lho mbok. Liko lolono lut. kan gelut. Aku ali lut ulungi wong mbok. Kan nulungi wong gelut. Lut. Tapi kan kalah. Atuh alah. Oh, Ojoku iku wong dula mbok. wong dira. Halo mana mbok. Tampanono. Apa? Tampanono. Ucut. Pecat. Ucut desibas iki mbok. Ucut desibas ya atuh. Jupun. Jupun. Pecut gumbala geni. Jupun. Iya. Jupun. Aja sembarangan kon. Iki ngono tinggalane wong tuamu. Wong tuamu sadurunge mati ninggal piyandel iki. Iki kesaktiane wong tuamu. Pecut gumbala geni. Bebasan. Kok sebetno Gunung Jogrok, kok sebetno Segara Asat. Akeh wae mbok. Dolen kono. Liko iku saiki be atuh. Aku iki gak jahat, Nak. Kon anakku. Senajana cangkemku ki srastra jahat. Ning aku sayang wong kon anakku. Mbok, Tampanono, Nak. Aku atur nuwun, Mbok. Aku dadi anak liko aku seneng. So, Cuma aku ya rada helan, Mbok. apa? Kaelan ya apa wong liko hanci ya anak. Jemput. Mbok. Budal, Nak. Balesen larane atimu. Mbok sing dungani kono. Ola tanpa rupa kan anake mbok. Ngono, Mbok. So, Atuh anak amit kaya. sing hati-hati ya, Le. Iki duplake mbok Praban Kinco jadal tak buahe ngeten ngalor. Besok ana rejane jaman tak jenengno Desa Ngaglek. Ayo. Gak percaya itu omongin Mbak. Cute desibas kok Andi. Tapi wong uwa iku nek omongi anak hak bakal golo. Wong golo iki iso. Walah Mbak. Ajan lupa aja iku iandele apa. Tak percaya mbok menawa iki saatane Alia Haja itu bondo. Oi! Alia Haja itu ondo, aku uput hale atane lika. Ngantuk tak ngantuk. Ngantuk senden nduk wit. Ae beno lapo si bengak-bengok koyo sapi bengah. Atulene hale ati-ateni liko. Wik. Ana duwene lah ana duwe.
Ana sing nguyu diutupi ae. Awe beno serembar sumber bare awak aku. Aku ala mbek liko, tapi tak iki liko tak atene mbek encut oleni. Apa? Encut oleni. Encut. Encut pecut. Oh, pecut, encut. Encut. Apa he? Wae beno cok semacam Apa? Iki pecut ki angon wedhus. Kayak angon wedhus dipasakemu ah. Atene liko, atene liko. Ayo coba. Coba. Lipo kepengin lo aji ate. Yo, ate liko. Aduh. Ecut ene Adi ya. Hawangane ecut Adi. Ula cute uduk. Ya anti. Joko Jombot. Kok awakmu malah takon mateni sapa? Gajah situ bondo. Ali aja itu hondo. Lah kon lha apa jaran kepangan iki? Salange pengamen nang gitu. Ya apa rek? Aleke wis atek. Wah, mojok ngapusi. Aleke wis atu guna atek. Lek Haryo Gajah situ bondo iki wis mati. Apa buktine? Wah, temen ae Gus, sing delok kene. Kencok, nek ujuke atu. Bujuki apa sih? Lah kok nek kaya lali aku. Lah apa aku nggawa iku terus mlayu? Aku iki sesuai janjine. Ngono lho. Temen. Aku kudu ngecek iki apa asli nggone Haryo Gajah situ bondo. Ale ojo lho ya. Lah apa mbujuke iku? Kene tak cek. Enggak. Mas, ujuke paling awakmu gelem bondo donya, gelem duit tangga. Aku alat teh. Lah iya. Ale ojo lho ya. Oh, gak. Lek kepengin bondo donya iku kene tak deloki dhisik. Ijo iku iso. Delok. Oh, iya iki nggone. Oh, iya bener. Anggane kok uput iku akti. Lah, lho iku apa iku? Apa? Iku lho. Anjane ora ati. Atu ditu ampe Arya ajak itu hondo. Atu nang iki tutenge diawa ayu. Kono liko ojo kalo aku kono. Kontolo liko kalo keuput. Kono liko ojo ayu. Ototono aututi kok andialane. Napa sampun paring kabar kalian si Joko Taruna adalah Gajah Situ Bondo to, Rom? Ngene Nduk Cahayu. Kanjeng Rama iki krungu tembung Ratu Bakul Sinamira. Lho, lha iki Mas Joko Taruna. Pinara kene. Joko Taruna. Nggih. Pianggonmu Pak utus marang ngethok gulune Arya Gajah Situ Bondo. Saben menika sampun kalaksanan Gusti Kanjeng. Wis mbok kethok. Sampun. Iki tenan apa piye? Niki bukti. Lho. Saking kejangganipun Rama mbok ditampani menika mesakaken Kakang Joko Taruna. Aku
Joko Taruna iki bakal dadi bojoku lho. Nggih menika ingkang kula suwun ya Kakang ya. Dadi bojo kula kepenjenengan Kakang. Awakmu rada nyedak Kene nyedak karo calon bojone aja ngedo-ngedo. Punggawa. Wong kae lho nginceng kenong-kenong ya lho. Yen Arya Gajah Situbondo iki wis temekaning pati awakmu kan ya bungah. Nggih. Ora ana eroso ning katemungan Prang Wetan kutha Surabaya. Lah ya ngono. Leres sinuwun. Nduk Cayu. Nggih. Yen Arya Gajah Situbondo iki wis tumekaning pati. Nggih Rama. Terus atimu piye? Nggih ra sing manah kula menika remen sanget. Kula dados bojone Kakang Joko Taruna. Ning aku iki krungu ning alas iki wis dadi Karang Pradesan. Kados mengate. Ora ana loro telu sing iso mbabat ya Arya Gajah Situbondo. Ning pawongane lek sampun sedo dipun perjaya kalian si Joko Taruna ta Rama. Pawongane wis mati. Nggih. Guna tenana atuhuna. Rama kok goleke Kang Jono lapo? Paling sedulure. Oh, Nek ora kancane ya sedulure. kok nabono. Lho, Kuwi sapa? liko aja elok-elok lho. Iki neng jerone kraton awakmu malah yak-yakan. Aku gak weton. Aku dak duwe weton. Sik. Omonganmu kok iso blakrak teko ndi-ndi? Kowe iki sapa sih? Atu kok umput. Liko ta apa liko? Aku Temenggung Jaing Rono. Oh, gunggung. Gunggung. Temenggung. Ayo gunggung. Temenggung. Atu gak iso ngomong Temenggung iku. Gak iso ngomong Temenggung. Lah iku mang Lilu. kebacut. Acut. Wong iso lho ya. Jenengmu sapa, Joko? Aku Joko umput. Jumput. Lah sedolan karepmu teko ning Katemenggungan Surabaya? Ya atu belu-belu gono. Gukno sapa? Ku gono aluna. Iku to. Kono sing ngenong kae. Kak Jono iku. Oh, lah nabono. Gono. Oh, Taruna. Joko Taruna. Hmm. Sedolan karepmu ndoleki Joko Taruna? Atu dijuki. Dibijuki apa? Lah sing atene Arya Gajah itu honto ya kok umput kudu gono. Sing mateni Arya Gajah Situbondo iki Atu Joko Awakmu. umput. lha sing nggawa bukti iki mang kok Joko Taruna. Lho, anjane aku dijuki. Joko Taruna. Nggih, Kanjeng. Joko Jumput iki ngakune sing mateni Arya Gajah Situbondo. Jenengan ampun percaya. Mosok kaya ngeten iki nggih saged. Ngoten lho. Ning awakmu tenan. Nggih, kula niki sing mateni. Dijuki ijo. Nggih, aja Sing iso kurang ajar. mateni iki Joko Taruna apa Joko Jumput? Angka umput. Oncoku lho akeli kono gak acaya. Tak kono oncoku. Sik takokno. Ulul kanca-kanca sing atene mang angka umput ta aluna. Lho, angka umput. Cek mulai ku kancamu kabeh Lho, ya. atu yo helan kok patung-patung iso omong kabeh kene. Joko Jumput. Wah. Iki sing mateni awakmu tenan. Leres. Awakmu ya mateni. Atu sing atene, Pak. Umpamane Temenggung Jaing Rono iki ngedeno sayumbara ya apa? Atu ane sembalang. Pak Du marek Joko Taruna wani. Ane nek gak ane gak buyal. Awakmu ya wani. Ani. Apa mesti tak wedeni? Nek liko gak ane kalau aku telus gak buyal-buyal odok iki kok. Ini ya tenan. Pak. Pak Du. Perang junjung. Lang gunjung. Sapa sing iso kuat junjung, lha iku sing menang. Atu Sing tuwat. iso mateni Arya Gajah Situbondo. Atuwat. Awak mat
Wani, Ger? Lo wantun. Wani. Tak du saiki kowe. Liko, unjung isik tak atu. Aku sing njung dhisik. Ani, Wani apa mesti? unjungan. Ayo mapan sing tepak. Ojo kesususan nang dhisik. Ganti awakmu sing junjungan. Liko, enti tak unjung. So, Apano liko, empano liko, sing duwe. Tak unjung akeh liko. Joko Taruno. Ojo ayu nel iki lek. Joko Taruno. Joko Taruno. Loh. Joko Taruno delek-delek kaya watu. Liko omong. Delek-delek kaya watu kon, Ger. Ojoku, ojo. Joko Taruno iki Mbak. Seksenono getrek lan pater suket lan gegodhongan bumi wangkasa. Bakat tak wae tetenger Joko Dolok. Joko Jumput. Wah, Aku njaluk tolong marang kowe. lus. Iki ora pantes manggon nggone ketemu dengan Brangwetan kutha Surabaya. Buah anang simpang jaengan ngene prapatan. Besok nek dadi tontonane wong sak Surabaya. Ngono. Aja ece ya. Iya. Tahu wae. Silae lopan diloki. Tahu anang kutha timbang jayangan. Ilang. Putraku Ger. Aku mau mbek wong elek iki. Lah sing iso si Joko Jumput ya iki garwamu. Tapi oleh ayu, ale ngunel iki. Iki. Gak iso ta, Mo. Mah, atu iku ae. Iya, Bose. Ngunel kaya tantuntung iku. Kowe kok goyang-guyu. Jale mok ngene. Wis seneng nak oleh putraku. Neng ben-ben tak liko ae. Mbok setrika. Jarno ae nggone kamar, nek Lho? ana kipas angin iso nyuling. Lho, sana ana lalel. Ngene, Nduk. Iki apa sing dadi pengomongane Kanjeng Rama, penjalukane Kanjeng Rama. Buka sayembara sapa sing iso menang perang Jonjong ki mang dadi bojomu. Ora ana loro ya si Joko Jumput. Liko Kowe manut marang Kanjeng Rama ya. Nggih pun lah wong titahe Kanjeng Rama kados ngaten masih gila-gila titik ya tak openane ta, Mo. Le. Untuk tak anu, tak tutupi laine lo iso liya. Moro surya tak toya. Punggawa, Yes. rungokno omongane Temenggung Jeng Rono. Senajan Joko Jumput iki ala tanpa rupa iki mantuku. Bakal tak ramek-ramekno tak tanggapno Ludruk Budi Wijaya.